Hara Gornita.
Cacah sing nabuh ora duwe kesel. Apa? Sing nabuh lho. Wiyaga LDII DLI Dewi Jolaras Indonesia. Mosok Yo. ket sore rumah saku tabuhane enggak enak sing alon ngono enggak enak. Yo. Mongko nek dipetung kuwi lek tenagane lek ya wis sebaraan karo awake dhewe wis do tuwa. Oh, ngono. Heeh. Nabuh ket sore ra enek kendhone. Mongko mau bengi iki ya prei lho jane. Lek musim kaya ngene iki nek enek ngaku dalang kok laris njajal tak pengin weruh dukune kok ngendi. Ngono ya, Truk. Yo. Ngerti ora? Kanca-kanca pengrawit Wiyaga Dewi Jolaras Indonesia kok tabuhane wit sore ora ana kendhone, saya esuk saya kenceng, saya esuk saya kenceng iki merga TKT aja nganti kalah semangate kelawan para bapak, ibu guru saha para siswa, siswi sing ana ing SMK PGRI 1 ing Kota Nganjuk, Jawa Timur. Semangate selalu membara bapak ibu guru anggone didik marang para siswa, siswi sing mapan ana ing kene. Siswa siswine uga mbangun miturut kelawan apa sing diwulangke kelawan gurune. Iki sing dhuwur ndingkluk, sing ngisor ndangak mat sinamadan, dhuwur semangat ngisor ya semangat. Mula kang saka kuwi iso dadi sekolahan terfavorit ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh, PGRI 1. Yo.
Nadyan swasta nuwun sewu ning kualitase ora kalah karo sing negeri-negeri kepara nyalip ya, Truk. Iya. Iya, iki mergo kepemimpinan sing diaso kepala sekolah penjadi Bapak Haji Lukman nggone bener-bener lahir batin supaya anak didik sing ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk ini bener-bener siap untuk menjadi generasi-generasi yang akan datang yang menjadi sandaran kabeh para marga masyarakat iso mimpin ana ing Republik Indonesia yang tercinta. Oh, ngono ya, Truk? Ya. Kula patut diacungi jempol kerjasamane ya ing antarane para Bapak Ibu guru, para karyawan, ya para siswa siswi sing sangat luar biasa. Heeh. Kena nggo percontohan, kena nggo patuladan. Heeh, ya. Iya Mas Gareng. Heeh. Dadi kaya ngono ya, Truk? Ya. Kula kanca-kanca le semangat moh kendo kepara saya kenceng mergo ya nulat semangate sing lenggah ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk. Heeh. Loh, Truk, apa? Sing mirsani beda karo biasane. Nek wanci goro-goro iki biasane sing mirsani karek sithik, Truk. Ning iki jek kebak sing padha mirsani mergo delok niki kan Salindri. Wah. Ya ora. Wong Nganjuk ki pecinta wayang sejati kok, Gong. Masa? Ya. Mula leh lenggah kepara nganti jam 2 punjul sik padha wungon bebarengan lawan warga agung ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Heeh. Mancing dadi dulur ya, Truk. Semakin tahun mundak warsa saya ngrembaka Hanjayeng Bawana. Saya kuncara siswa saya ngrembaka saya akeh. Ya. Nek perkara muridé akeh wis ora kena diomongke wong nyatane kuota pendaftaran bae nganti mbludak nganti ana sing ora kebagian nggone kepengin nyecep kamruh lan ngelmu ana ing SMKP GRI 1 kene. Oh ya, ya. Wajib dadi murid ora kena pijar pamit lara tenan kudu ora kena pijar pamit murid ora kena pijar pamit kejaba yen lara tenan
loro tenan ora loro jo etok-etokan. Ya. Terus nek dadi murid iki kudu temenanan, nek ora lara tenan aja nganti pamit mergo iso ketinggalan pelajaran ya, Gong. Heeh. Ya kudu kaya ngono. Heeh, ya. Yo. Iki pokoke intine iki bengi amake dhewe matur sembah nuwun dipercaya kelawan Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru datan ngantun para wali murid komite dan para siswa-siswi sing ana kene sembah nuwun semaksimal mungkin Petruk anggonipun sowan Ngabyantara sagaduhing tenaga sekadaring lampah ngremenaken ingkang samya hampir sani dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin, Tru. Heeh, ya. Genduk niken Salindri kon nembang sing klasik. Sing klasik ya, maula ora sempat. Ora sempat nembang sing klasik ya. Mergo gurtak-gruduk wanci limbukan dah, wanci goro-goro ki raga rasa, Bang. Manja ya. Matur nuwun karo sing pareng rawuh uga adik-adikku ya anak-anakku. Mas Agung Sudarwanto, terus Papa, ora keliru Rangga Wisih saya. Do kepareng wungon, terus anak-anakku pedalangan ana ing Kabupaten Nganjuk, mbok menawa rawuh, mbok menawa do mirsani, ayo do guyub rukun. Nek pancen pake kuwi mayang ning Nganjuk, ayo disengkuyung, ayo bareng-bareng. Do ting glajik utawa do lenggah ana ing panggung lak melu bungah melu seneng. Oh kapan-kapan awake dhewe nek bocah-bocah kene do mayang awake dhewe yo nyusul. Ya heeh, ya. Wis pokoke percaya rezeki enek sing ngatur, rezeki enek sing nata. Oh ngono. Heeh. Golek penak uripe lek ngono, semeleh terus. Ya heeh, ya. Yo nduk Ken. Aku njaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa. Mergo nek wanci gara-gara kuwi inti sejatine penonton mayang ya sing jek lenggah ana ing wanci gara-gara. Kalau mau wenehi tembang sing klasik apa? Jineman ya gelem. Apa kira-kira nduk, Ken? Apa? Oh langgam, siap. Oh iya no dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya? Oh, Idrasmara. Weh, saged niku. Wah. Insyaallah. Insyaallah. Lah kemengke enek sing WA aku ki, Ken. Sinten? Iki lho tak wacane ya. Aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa nyidra asmara, Pak. Sinten? Nanang Tunanetra. Iso WA aku to, matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene-kene nek iso njajal bawa ana kok nembang si Niken coba. Oh alah. Gayam. Oh, stop. Wes. Wes gede dijupuk dhewe mikir. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan wis gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Heeh. Wes Mas ning kono bae. Sabar ya, wis tuku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan goro-goro. Ngono, ya. Dukung enjing. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Bentene namung setunggal, Pak. Apa? Meneng ae film. Oh iya. Wes, lakon arep nembang karo Niken Salindri nah. Oke, wong niku ati kula. Heeh. Ya. Lho.
penggemar wayang Nganjuk cik komplit. Nggih, Mbah Nuwun. Pak Tukul ya cik lenggah. Oh alah Mas. Mar tak gawakne kaos kemeso lali ya. Oh, alah Pak Tukul. Ah iya. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nggani kanca-kanca Jolaras sak rombongan. Ah. Mugi taun ngajeng malih, Pak. Nggih, amin. Kita tamu niki Mbak Niken. Mungkin mboten niki udan. Aduh. Gayamu. Ya. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing urung Nggih, iki. Mbak Tia Murti sembah nuwun. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Mrene karo sapa nang? Iku wau kula numpak becak motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung becik innalillahi ngoten Pak. Cangkeme amin. Loro kocok. Ya. Metik seri angling Darmo. Nah, luar biasa loh kan weekend. Iki kan catatannya. Oh, tetane ning ngarep kene tikine. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah. Kae lho. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak ru bocah. Alah apa apa. Lah gedene lek ngono ra ngerti iki lho. Lah iya. On Langsung kayak kacamata ireng ya ini iki. parah peteng ya kena. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumurayu jenenge ula napan Ken. Kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho, Ken. Iya lho, Pak. Iya. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok iki rong tau krungu. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Nanang delok dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang, mergo picek. PC audio gitu ya. Pecah audio apa? Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh harus. Saman dikai kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus. Suaranya saman juga api. Ora ketang hatiku iso nyawang hatimu akan kan aku sudah tidak aneh. Rambem. Wes gak nekon. Sama ini senengane gombali wong Lah wedok-wedok. iya. Aku lek kon godho itu. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek. Niatanmu. Alirane listrik dipateni. Wani gonja garwane sang moho wiku Nanong anake sang nagaraja sesilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemar Mbak Niken apa? Beijing tasik acara teng Pates. Oh, sama nak yo update to, Mas. Ya, Kowe kok ngerti jadwal ini kan sing ngandani sapa? kula tingali teng Google Maps.
postingane arek-arek itu, wow kan nonton. Makasih Mas Enten Anang. suwanten itu. Nek niku lho yang krungu. Oh iya. Digarap Tanjake wong ayu ya. ya, digarap ya nek Nggih, ngono. siap. Nek lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk niken nalika jek cilik dhisik. leres. Iki di aransemen tegese iringane digarap. Nganggo gamelan Bali. Nah, Ah, Gen ditembangne karo nduk niken yo nang. Nggih, siap. Aman istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah niku demen kula siap. Retno Cungpe ket mangkat mau wis ngrasani aku bengi duet karo Naman. Nggih kula krasa teng ati kula krasa. Saestu Pak, saestu. Saestu niku Pak. Siap, siap Pak. Lungguh sik ya Le nang. Nggih, siap. Nah, yuk coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados. Jantan yenyi noko kini karawane sengerase mati manis lingkolan kula liyane kula tampar kurang ajar noko kini asring Dangdut, Nduk. Jenang yenyi noko kini karawane sengerase
Dok kan. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Mereka Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP diaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke kok menawa beliau tasih kepareng wungon lelenggan diaturi tindak panggung yo Nduk. Iya, Pak. Ibu Indrawati SPD kok menawa tasih lenggah monggo diaturi tindak panggung. Ngono ya, Truk. Ya, mau masalah ya Pak Kepala Sekolah iki tindak panggung. Ya, monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Tasih enten mboten napa? Mboten enten. Oh, pun berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Ada. Siap. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki Bu. Ya. Yo, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Yo, turuk. Monggo Ibu Indrawati. Nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Oh, ngaten. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sedeng enjing, Bu. Enjing. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, mergi ditanggap. Oh, nggih. Mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih. Saged. Nggih, pokok 1 hari niku saged dicicil. Oke, pembayarannya lunas saged dicicil. Nggih. Pagi kita siang tambahin kita. Nggih. Niki mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oke. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung. Heeh. Bar niki mengke dicicil malih. Oh, Tahun ngoten. ngajeng. Oke, gampang, Bu. Nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000. Niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep lek mboten Nomor sambayar. rekening nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan sore. Awan sore ya pas hari hai lho Pak Mas. Sore ya terus dino ngono kuwi. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Nika. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Ya plekoto no Bu. Hilang no putro. Iya. Bu, gampang mengge Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24 tanggal itu. Nggih. Oke. Rencana tahun depan badhe
Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangga oke. Oke, aman-aman. Mayang kan Aman. saged dicicil. Kok Dicicil ngoten? laras nggih. Saged mboten? Apa? Dicicil laras dicicil saged. Nek iso kepepete ya iso. Heeh. Enggak, Bu. Pasti ngatur-ngatur apa. Lagu napa, Bu? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah. Kula mboten saged nyanyi yang Ingkang bakal menika partisipasi, Bu. partisipasi. Nggih. Panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kathah jenengan nggih sing nyanyi. Oh, nggih, napa? Soalnya jenengan kula bayari. Nggih, nggih, Pon. Nggih, manut. Nggih. Lah iya. Nah, Lunas ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngatian. Ya. Heeh, ben ora ngentot-ngentut kowe ya. Heeh. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas, Mas Agus. Kok Agus to? Coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi. Waduh aneh lho kok. Iya. Kurang dhuwur kok iki. Pun dhuwur-dhuwur mboten saged. Mboten niku nadane Mas Andi. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing jak paling jeneng ngarepe ayo terus ya. Oh ngoten. Nggih, Ah, nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya go kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Oh ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Tenda samudra pasang. Maka Bu. Tanpa wanganan. Tresna gumring sliramu sayang. Wah, Oh, suara emas. Mila. Nggih. Saya suara itu. Mangke kula nyinden kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk pripun? ampun namun ditinggal. Ya, musikipun. Pak ya. Mangga. Suripe angin rapi tansah ngenteni sedya rajang dalange ati angan-angan gumung Suwunge ati tansah larati tekamu nyai. Luar biasa. Nggih. Semantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi? Saestu kali musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing ngere pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Semoga sami-sami. sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa. Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan, jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya. Perangkatan. Kita 2.529. Nggih, nggih.
Kalau jadikan satu di sini pasti Enggak muat. gelut. Oh, Nggak gelut. muat iya, tapi gelut, Gelut. pasti. Maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik Ah, untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria jadi setiap angkatan tuh nanggap sendiri-sendiri. nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Iya. Kok sakit mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya, karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih, nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Yang Maka pertama dari- itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu Guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu Guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu Guru. Betul, betul. Nah, luar biasa, luar Iya. biasa. Disiplin Karya- itu bagi kami nomor Iya. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Nggih, pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu Guru. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin Bapak. Nggih, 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 nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak, Betul. ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu Guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka, Bu. Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Oke, terima kasih. Luar biasa. Oke, sampun nggih Bapak. Sampun, sampun. Nggih. Boten sah nyawer pun diwakili kalian Pak Kepala Sekolah. Nggih. Ini pun disiapke. Napa nggih? Repot-repot. Nggih, mandun. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalita. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah, iki. Nah. Yo cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Ki saka Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker kawan kepengker nimbali dumateng kula sak kanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya ta. Nangis sajroning atiku. Nalika
akun TikTok dan YouTube. Rahma, Birgita, Nui, Nafisa, Puspita, dan lain-lain. Olen, makasih. Mas Tarno, Tania Jaya. Yuk. Samboyo Sapitri Putra. Ampil Pak Yon. Thank you.
Dadak iki ora ngeman kupinge dhewe-dhewe. Kuping tuwek elek krungu kaya ngene wak pang peng pang peng. Rodok dilirene Mas, sound sisteme kebanteran iki wis. Kuping iso pang peng pang peng. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus gensete digawe dhewe-dhewe tur gensete loro sonku nek edap-edap iki kode tahun depan kudu duwe genset dhewe. Wah ngono. Ah, genset 10.000-an. Lah iya. Lah pancen ampe lan orane mbok penabuhe apike kaya ngopo, kompake kaya ngopo. Nek ning sound sisteme ora muni. Halah, nganti sengkleh tangane ora apik. Lho ya. Tadi kerjasama ya, Gong. Heeh. Weh, luar biasa. Yuk. Wanda. Ya. Ini kan genderen sik sak lagu. Heeh. Gen duet karo Nanang tak pilihne Jingjik Perawan. Sing isih bocah sing ora duwe uni. Sindenku ki sing paling meneng dhewe kok Wanda rumah saku. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik Burini. Nah. Sinden kok rumah saku bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi terus yo. Ora duwe menang-menang. Ayo Wan. Wanda, ayo Nanang arep duet apa le? Nah. Ayo, Pak pilihne mesti bener. Monggo aku wis apal karo Paranggono Dwija Laras Indonesia iki sing baku yo iki pitu iki sing selalu mengorbankan apapun untuk Dwija Laras Indonesia. Wayahe latihan yo ora mangkat. Mangkat terus, mangkat doan do semangat kok. Aha. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Glenas-glenas ngurmesa mesem. Wan. Nggih, Pak. Lho eneng lak nggih, Pak, mboten, Pak. Iya ta, ya tenang. Leres. Lek miturut pengamananmu piye? Sindene Pak Kangko ki sing paling meneng dhewe sapa? Nggih niki. Ya. Saestu, Pak. Sampeyan perlu. Ya ingat aura. Ambil ketok lho. Aura Niku barang. saestu, Pak. Litu-litu ini kados mayang, Mbak Retno Jombes, joget gasaan. Nah, tapi nek niki nyacat kualat. Isih suci ya nang lek kuwi nang. Saestu niku asli. Suci ki apa suci ki? Suci tak Pak. Mboten Pak. Mboten Pak. Tak tuwapuk kowe engko perot. Suci ki tegese bersih ngono lho. Nggih saestu Pak. Kula jenenge ngendikan wonten ing keberjonan. Lah iya. Suci ki bersih. Ben ya, aku nek kadung. Ya Wanda yo ngedit ya. Wis tak go mulih. Arep ngapak. Mbok mulai. Wis tunggu wis tak karep. Kuat aku. Apa iso? Ya coba lagune duet apa nang? Pun Sing Wanda iso, sing Wanda iso. wonten pamundutan apa mboten? Mboten pun telas pamenuti karek menikmati. Katresnan sejati nggih Mas. Rong duwe
catetane. Kok sampean nuntun aku malah wah aja to. Oh, jare iso maca. Iki kan nenek tipine. Lah wong mripate rada ngringi bae. Ayo, apa sing apaan? Di Wandi aku tak nyoba sing ora tau tak onekke. Apa? Napa niku? Kawin kontrak nih. Lah, yo Wanda yo ora apal, ora tau dikawin anu. Mboten. Urung tau kawin. Maksudnya orang tau rabi ini lho. Lah nggih Tau niku kan rabi. namung lagu, Pak. Namung lagu. Aja. Aja ngawe kawin kontrak. Ora mentolo aku nek. Yo. Nah, Siap. yo, apa liyane? Nggih, Mbak Wanda nyuwune niku. Putusin nelongso Mbak Wanda. Wah. Wis sajake kok pendalame to, Mbak. Aku yang siap menggantikanmu. Oh iya. Ayo, Monggo. apa kowe mau? Pupu sing melongso? Coba satu nada Mas Doro rada dhuwur sithik kena ndak apa-apa. Aku nek ora olahraga. Tak ndamel ra. Beh. Boy. Ya. Doro kontrol. Ada guys ora kodok. Kujluk. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku kemas rungokno nangisku benci eko saka uripku paribasan rangke tange yang kosong kowe tiga gawe gelo marang tresno masuk di wadah Alah. ora kuat kapejano derek aku lek Ora kuat karepmu, bongko karepmu. Ayo, rumangsane ayo. Ayo, Cur. kantor SMK R1 Nganjuk Selamat bertugas Bapak-bapak aparat, Bapak tentara, Bapak polisi. ngopo sifatmu ya basang rangken bintang yang kosong kowe gawe gelo marang tresno
matur nuwun nang karo Wanda. Nggih. Ah, ora krasa jam 3 punjul ya, Truk. Ya. Kok ndak karainan? Ya. Oh liyane disimpen nggo taun ngarep. Lah iya. Kok menawa ditanggap meneh. Heeh. Ya. Sembah nuwun Genduk Niken Sarindri wis gelem lenggah nganti wanci gara-gara. Heeh. Ya. Yo, netepi kewajiban aja nganti ketarabrak adzan subuh kudu wis paripurna paglarane. Ilir tandure usum ilir Ijo raya raya Yuwan langening kalang yuwan aglara pandamun cara tinon lereka konang soram sorot tanpa begegek ugek sadulita me Ndara kula Bambang Irawan ana dawuh apa Kyai Nayantaka dinten samangke ngantos dumuging papan mriki lugunipun paduka menika badhe tindak undi amrat tegese abot sesangganing Semar Badranaya nampa dawuh saka mbahmu ing pertapan Yasarata Sang Begawan Kanwa utawa Resi Jayawilapa supaya